33 baru saja di depan Kejaksaan Jalan Raya Madiun Ponorogo. Pak Ir, tolongin Pak Ir, men. Kecelakaan bis Balirejo Sumber Kencono selip-selipan. Podo-podo sumberi kaya kaya lip-lipan. Nelip neng kiri ini. Terus dipepet pisan. Ayo selip. Ya diselip. Wis awit kok kono selip-selipan wis ya. Duh, jane sing nang jero ah. Masya Allah, wong sampe kaya ngene. Wah.